Alah lah. Alah lah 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 lah, ayo buka. Wah, enek angler cewek bola sopo kae? Enek sing kenal kae. Isu-isu wis tekan do ngareng. Lanjut, Dik. Lele kriwil. Ki engko mulai jam 2 apa sekan sore? Sampai sore. Nah, ngono. Dia ada lho didolani lek kimin ke Blitar lho, masa mulai jam 2. Iki aku ya arep nyucuke lek. Arep bakdo tekan saya ini lho rung mancing lho aku. Lah lagi iso iki nang WGM. Tengah rolas mulai. Wah wis rasa melu lan. Aku ya ngatok-ngatok lele mancing lho seminggu punjul ra iso bawa WGM iki. Lama berangkat nanti dari pangkalan Prapudak Bolo ini. Pangkalan Prapudak airnya udah full Bolo. Kalau mau mancing sini pun bisa loh. Ikannya kemarin dapat info di sini juga ikannya malah besar-besar. Kalau mau coba silakan coba, tak coba lain waktu aja tak mancing ke sini. Ini saya temennya ada Lek Kimin Blitar jauh-jauh dari Blitar sana. Wis, oke. Kemarin di WL tuh dapat pedus. Oh, belum dia nalan. Wah, leh gayeng tenan. Sayangnya gak iso melu aku. Sini sama teman-teman dari Blitar, teman. Wis. Semoga nanti haup dapat ikannya segini-segini. Oke. Jam piro apa jam 6 punjul? Oh, sepate belah full kerangkongan bolo. Yo campur klampis, full kerangkongan campur klampis. Wis. Iwak-iwak tok ngene iki. Genah mene-mene iki, mene-mene iki lho, iwake mene-mene. Nah, jose tenan. Tak jose. Oh, sana Blue Hunter loh. Oh. Wis sepot ya bingung milih sepot bol. Bingung le milih sepot. Sepot tok kok ngene kabeh iki. Arep piye iki? Arep nang endi iki arepan? Bingung sepot. Wuh. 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 Oh, kayak terabas. Sepot kali mati bolos. Klampis kuwatel. Kon iwak-iwak tok is ngono kae. Wonen kerangkongan iki garek milih bolos. Gari milih kuwi wis sasamu. Sak cemplung-cemplungan lumut metu iwake wis. Tak prepare siapa. Kancane Lek Kimin dan kawan-kawan wis. Ngene wae, ora suwen-suwen iki iwake lak ngenteni ade iki. Oke Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo, ketemu lagi dengan Indri Solo Channel. Kali ini saya mancing ditemani Lek Kimin Blitar. Wah, jauh-jauh dari Lek Kimin Blitar. Di sana ada Lek Kimin, ada di sana. Dan kawan-kawan juga ada sana, ada kriwil, Lek kriwil angribet ngono. Yes, iki aku ndelik ning kene Bolo. Kelampisan. Aku pelingku ning kene lho. Nggon iwak ini. Iya, tak bedai, tak buami lumut, ya ora, tak resi. Rasa jero-jero tembakane bola. Mau cetek. Masih pakai tegek sakti iki. Rasa nggo sing bajak sawah iki wis entukan iki bola. Bismillah. Moga-moga enek critane kene bola. Wis. Mosok lho iki masih rantai Pak ya kebangetan ngono. Aku pas gede-gede sing cedak kali ini Lek. Alah akhirnya alah ya sakmene iki bolot. Ki apa teki? Masa sakmene cah. Kancane gede-gede lho aku sakmene dhewe. Apa disyukuri sih. Alah malah ketemu malah duncal ke ngarepan.
Ora nyeblok karamba malah ning ngarepan piye to sih? Lendri parani pateni. Oke. Pateni HP ini. Mang mriki. Kira konten. Iki ra mati dhewe. Oh, ngaliwat 3 liter ya kalau ya. Alah, ngeduk. Alah, gila tas tak pateni. Alah. Ya semene nok. Aku melu. Alah. Ayo. Kan bahagia. Kan bahagia lah pene ya yen iki layak konsumsi lek. Timbang sing diuncalke mau. Ini ya. Main. Enen. Ora aja ngono ki, ora baleni. Main bola. Wah, sidane nyemplung ndek mau ora nyemplung karamba. Malah dipencol buang arep piye? Marep tabang ning karamba malah ucul, Bos. Info ke dalam. Kemajon. Alah iki 1 meteran ning oleh. Baik. Ngisarku klampe sak tutulane. Oi, Judulnya neng Klampes, Lek. Judulnya neng Klampes sih, cocoknya. Duk, alah. Waduh. Wis kena malah. Waduh. Nila, Mas, nila. Pedes ya wis, jase ngono. Ayo. Tol. Ini sih kena dandan. Positif iki. Jane ora tak jerokke. Oh, jane gur semene tok. Jadi gur nyantol klampes garing lho ora gelem muncul. Lah. Apes. Ini meneh. Jauh bubar. Bola kasih dontok. Itu bola. Ojo bubar. Tembak 1 meteran nek nyantol. Dek, kamu di situ. Harusnya nganan. Alah iki ya kena arus. Oh iya untung ra nyantol nih. Ngaruse banter menak. Nggih. Wes kendaraan rono. Alah. Ayo muka aja. Alah semene lho. Iyo. Bio. Ini Lek, main Lek. Ini kena layak bakar iki. Wah, kira iso nekem kan tanganku ora cakep iki. Lodok sik. Lah yo ngene Lek. Wah, nyempluk tenan kok yo anak. Ora wani muni aku. Kayak bukoke iso. Gua beda, Bol. Lemu tanyari lemu lho kaya. Wah, kira terus bener untung ra ucul iki. Yo, iki sing cewek mau punjul kompene mau jane wah wis. Ketake lho puluh nyarian yang mau sing cewek mau. Cekele yang mene ra apa. Nang mriki Lek. Berjuang. Wes, wong angger ning Klampes iku tundang dintas di swek-sweke. Aduh. Ilang dalane. Berjuang.
Allah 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 Allah. Lah kok malah dadi putihan ngene? Pletes sampe rambut putihan terus piye ya? Wis ra cetha. Ono nggo ngetrik-ngetrik ah. Kita ke ngetrik-ngetrik letas putihan. Oke bolo, karena sudah ada nasar itu bolo, mancingnya sudah dulu ya bolo. Ya cuma satu titik sini loh bolo. Wah hasilnya aduh nyantor bolo, nyantor kelapis bolo. Oh bagi saya nyantor kelapis. Wah kelapis sama ini gede nih. Oh wah semen. Alah. Iwat kropiak. WGM ra umum. Oh, kalau mene iki. Wis sayang iki mau kasih ra kerekam bolo. Pak mene iki lho. Kasih ra kerekam. Regane apa? Kameraku kepanasan bolo. Kameraku kepanasan. Wis remuk. Ra iso nyoteng liwak akeh. Oh, Pak mene. Mantap loh. Wah. Just tentang game mene males pokoknya alhamdulillah BKM bisa hiba awak dah. Semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lain waktu. Halo. Hasil hari ini bolo wis mantap bolo. Loh, enak semene ini jane ngono. Alah malah nyeprot. Wae. Oh iya Pak mene. Kilo iwak. Alah semene. Alah arep nyemplung nang kok anu neh. Waduk meneh. Kanca-kancane penggonaku tak pilih mancing ku ya. Mantap. Nyemplung kesek. Malah bali nang waduk kok. Kenang-kenangan ya dari Blitar. Ini kanca-kanca iki. Oh, lek kimen kok namo lek kimen? Telu meneh lek. Yo, ya Allah lek kimen ki mas dadah tekan kene ngopo lek kimen? Turun. Rene kur pindah kon turun lek kimen. Ngomong nek mau lho. Liliana Natsir. Iki wae iki marem yo nanti iki bolo. Wah, iki akeh. Lek mene. Wah, iki lho. Kilo enek kopo iki. Wah. Marem iki. Bayu andalan ae. Malam. Jas. Loro mene lho, ora pengin cah kaya ngene lho. Wah, ngene lho sobat. Ekstrim. Mas, pakai iwak tok bolone ngene. Sithik-sithik iwak ngono. Penting tok seneng. Ya. Lek kriwil. Letih lesu lecek. Lek kriwil mbuh manang endi wis tinggal mulai ayo. Suwan kok. Iyo piyo. WGM bolo. WGM. Yo, WGM bolo. Alah yo, mene. Ya Allah. Lek iki entuk mulai. Alah. Gendul. Telu tok ngene iki lek. Ya ampun lek WGM lho iki lek. Patenono. WGM lho telu tok ya ampun lek. Yo paling ras mene ora. Oh, mene. Kemaki kate kemaki. Iya. Weliyo. Mene bolo lah. Entek. Ramot iki anu kepise iki entene. Lho, iya ra enek wak cilik kok ngene. Mana ngendi iki mo? Kali mati lho. Endi? Kuwi iki wong iki tahu. Ndi iki wonge. Ono didelik kaya iwak ya asem kok. Iwake didelik kaya asli. Ya asem nana.